Rejo Gagah Hajat salam rejo bersih desa ingkang kaping 753 pramila nyuwun pamesti panjenengan mugi-mugi salam rejo tansah rahayu wilujeng selami-laminipun menika ingkang dipun wastani tari raseksa tiap tahun panjenengan saged pinanggihan wonten desa Salamrejo. Wes pokok enek arah-arahan mesti enek butone Salamrejo. Joget ya. Dampyak dampyak budale wadyo sorak-sorak suarane raseksa ora Angastok godhong dadi tunggule jiwa satriya maknya youtuber monggo sewu mawon sugeng sonten sugeng pinanggihan malih kalian buto-buto Salamrejo dampyak dampyak budale wadyo sorak-sorak suarane raseksa ora lali ngasta gegodho dadya lambange nusa lan bangsa sapa wani tanding karo aku pro raseksa sing dadi aratku sapa bisa ngalahake aku kondo donya dadi bebadanmu raseksa Salamrejo prajurit rada maju mas oh atraksi monggo sepeda malih menika ingkang dipun wastani atraksi tari raseksa ingkang sampun manunggal kalian warga Salamrejo buto-butone Salamrejo polao os tari raseksa Ratune Sekti Mandraguna os sembuyung para wadya bala liling desa Salamrejo os karisane ditata karisane mburi ditata os lunggu oleh sing etak lunggu agem adik-adik sing nonton rada minggir rada nengah tak suwun minggir nggih rada minggir kalangane digawe semonggo ben iso pola os Salamrejo buto Salamrejo iki wujude iki wong-wongane Salamrejo paring panglipur karo panjenengan kabeh
Ratune Sekti Mandraguna, Ratune Gagah Perkasa, prajurite sekti lan wibo, raseksa sapraja, dadya tuladha nusa lan bangsa. Ayo ngadeg nih. Wes polao, mumpung ketemu karo buto salam rejo. Tetap barisannya dijogo, barisannya tetap sing rapi. Kesurupan iki sing diwastani kesurupan tari, nggih. Kesurupan tari raseksa wis dadi adate yen to sugeng saudara Mas, alon-alon Mas yo beni barangkali gawa kaca mau kacane dibolehi. Ojo dikasar. Rituali sang sesepuh, ritual alon-alon. Ayo Mas Dilang ngomeni sikile. Sing diarani kesurupan tari raseksa. Dikedok nih Mas, dikedok nih tali nih dikedok nih. Sepeda mana lagi? Kulaturaken dumateng para pamirsa kakung putri sedayanipun, khususipun warga Salam Rejo saha sak dawanipun. Panjenengan sonten menika saged pinanggihan kalian atraksi tari raseksa minangka ambukani adicara ing sonten menika. Salam Rejo gadah hajat. Salam Rejo ngawontenaken arak-arakan pawai budaya ingkang dipun wiwiti siang niki ngantos dalu mangke ngantos bidan. Pramila kula sak warga paguyuban seni tari raseksa namung nyuwun pangestu panjenengan, mugi-mugi adicara pawai budaya wiwit sonten menika lan sak bibaripun saged lestari lan wiwit.
Sewida malih kula minangka wakilipun kanca-kanca paguyuban tari raseksa maturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sami ingkang saking desa Salamrejo ugi saking luar kota luar desa Salamrejo. Diri menapa panjenengan kersa rawuh derek